Jalmi mustika ning bawono nonijih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pinjang kita tenggo sapati wonten ing yaumul kiamat. Para budaya tresno kepareng keluarga agung seni topeng ireng kusuma bakti manunggal ingkang mijil saking dusun Kergan Desa Candisari Kecamatan Temanggung, Kecamatan Trogomulyo. Kepareng marak abiyantoro nuhoni
pamundhutipun saking kadang-kadang saking dusun kampung. Anangung mobil yang samangki anggenipun paling beksa kirang luju prono wonten ngerso dengan dikosami saestu saking keluarga agung sedito pengireng kusumo bakti manunggal nyuwun lumuntring sih samudra pangasami katan kepindhan amargi nglenggono bilih para kadang-kadang kusumo bakti manunggal tasih salebeting pasinaon pramila dumateng para sutresna budaya sumangga sugeng hawirsani ngantos paripurnaning pagelaran ini samangke nuwun nuwun kula nuwun.
kusuma pati thank you.
ini biar ketum dunia api ojong mama mumpung turun minggat walasiki ilang di konong nanti di kawe Samudro Pak Soko tak kobong kita.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun, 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 kula nuhun.